Halo lur, nah iki dolan. Entuk sulur. Nah iki rene jeragane ya. Ya. Nah sulure kon medhot kabeh lho. Rawel to iki. Nah, terus sesuk nunggu panen durian iki pirang sasi, Mas? Nah, berarti saiki bulan Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Nah, Mas Januari, nah kayak panen durian. Kembangnya wakil banget pokoknya. Sesok nek butuh iso kontak-kontak, harga bisa diatur. Main cocok. Lumayan. Ini kan pun dong nih, Pak. Jenisnya panelino, Pak? Ini tanduk idang. Nah, ini jenis paneli tanduk idang. Yang pinten jenis lagi, Pak? Iya, orang-orang ini. Hei, kembali. Untuk meneh kae. Iki jahe. Nek iki jahe abang, Pak. Ini jahe merah iki, Lur. Nah, prosese. Nah, iki sulur munggah, cret. Terus didukne meneh, cret. Nggih gawe oyot meneh. No. Poin di pandemi terus bertani. Nah, iki lur, iki tetep bersahabat. Wah. Kuwi lemu ae. Iki jenise apa iki? Jenis jahe apa iki? Jamer. Jamer iki saka singkatan apa? Jahe merah. Jahe merah. Nah, iki entuk jahe merah panili. Nah, engko nunggu neh. Mbah apa? Sing nanti cangkring. Nah. Pokok main iki bertani nek iso aja modal, modale peparing dalem. Modale sedulur. Nah. Nek modal peparing dalem iki orang golek tetep ora diparingi. Nah, tur nek ana WA status iki ditonton langsung parani ngomahe. Ngono ya. Nah, iki pokoken motivasi petani di masa pandemi. Ini jenisnya jahe merah. Ini pun umur pinten tahun, Pak? Setahunan. Tahun. Setahunan apa pemupukannya ya? Sae. Pupuknya ngagem pupuk napa niki, Pak? Kandang. Kandang tok. Mboten nonton pupuk pabrik. Nah. Kembali ke masa lalu, weh, masa lalu. Wah, Tobiu. Jangan lupa di channel Tobiu. Subscribe ya kena, like ya kena, ora seneng ora apa-apa. Jenenge manungsa lak ya campur aduk, ana sing seneng, ana sing ora. Nah, kalau bagi nek rimpange rimpang. Nah, jenis merah, cuman wis beda. Nah, ini ada rimpangnya, rimpang jahe merah. Niki mungkin nganu nggih, Pak, mun campur nggih. Campur. Nah, mungkin campur. Karena di sebelahnya ada jahe. Jahe apa ya arane ya ini ya? Emprit. Emprit. Jahe emprit. Udu manuk emprit, jahe emprit. Ini jelas apa ya?